Loh, om aku kok esok kaya gini rek? Waduh, bener membahasnya enggak jelas sih kok emang. Nah, gak jelas, tekan di jening esok apa, tak takoni moro ngilang. Ai. Wah, lak like ngini suging ini, aku tak golek pembantu. iki kabarnya enggak no pembantu, enggak no desa sumber bende, sumber manjing wetan, jenenge Pak Sagimin kalau Suyit, anake jeneng Supiah karo Lupi. Arek temen. Tak golek aku krungu kabar tembang rawar-rawat ujare wong bakul sing njambil. Ngono wedi aku ngomong poli <laughs> Wah, lek ngono mergo iki re. wah enak. Iki dadi wong sugih temen aku. <laughs> wong sugih enak. Lho sikil ku nang ndi situk? Mulai <laughs> Loh ana <ono> tamu. <laughs> Apa sopo? Kok meringis, kok garangan? Siapa kan? Mana sih, sama ini kok lali? Siapa? Ini nah, lho apa? Ini lho bapak, ini lho papa, ini lho ayah. Papi, papi. Papi ya? Papi lion. Siapa kan ini? Lho, kan puteran nih... Lho, ngaku dirung rabi sih, joko iso puteran ini. ya apa sih sama Loh, puter ini? Lho. Prapatan, no, puter lho, perapatan lho, joko puter kini. ki anak sampean makane nyelok hmm. apa bapak anak tekun di... oleh tebu ta iki mau pak tebu pa. dengkulmu doyan tebu sampean kon oh, niku kero ta iki no kok tebu pring iki ya apa sih iki apik ya maye ya lha apik kon anakku kon ngundur ngrapi kok takno sampean niku lho ya apa sih ngipit anglen dur ta kok lali lo? wis ya gak ngakoni aku anak Wes, saksine wong akeh lho, Kakak kok dadi anak ta. Hei, aku iki durak pirak. Kok iso anak-anak nekoe? Aku gak terima lho, Bu. Lho, ono maneh. Iki lho, Bapak gak gelem ngakoni aku. Lho. Kok iso sesek ibu sampean? Samene kuwi eling iki apa sih, Bu? Iki lho. Bapak lho gak eling aku, eling gawe nek eling ngakoni ne. Eling gawe niku opo ngomong gak kar-karuan. Kok eling gawe niku Eh, hey. gawe kelabi. Iki sopo sih. No. Sama ini kusintan. Sama ini kubawa sampe aku. <laughs> oh, <laughs> Loh, kok tidur <clears throat> no. ya? Aku tetep, tetep, Gak ngono sing genah. Buah Tenongnya di rumah no? Omongnya di genah genah lapar yang di genah no. Ga, iku gaunan diku buah-buahan iku. Lho, ikilak gaya sampe buah pakku. Buah-buahan ini buat temen gak apa-apa, buah buahan ini canggung merusak. Ya enggak sih buat temenan, ini loh yeah, you know, Bu, aku ini Bapak. Sampai ini aku Sinten, ini Sinten. Loh aku kok Sinten, ya duduk Sinten, aku lah Bojo sampean. Sengrabi aku kapan? Wah ini salah kejadian, opo mergoi kau manggil. Ya apa sih wong omahe. Omahe wis apik ngene lho. Ya njene apik aku teko golek kayu langsung apik. Lah iya, lah omahe apik wis dewe bojoku apik, duwe anak apik. Lah wis apik kabehen. Aku lek ndelok guyune, lek ndelok guyune gak pangling aku. Lah iya gak pangling, lah kok. Sampejen jenenge sapa? Ya oh, lali. lali. Ya apa wong anake wis gede ne kok. Lah <laughs> iya <laughs> ki <lo nani> duru <laughs> jenenge. Iku anake kene. Tengguyu iku aku mergo seneng. Waduh aku iki si ngipi opo sih rek? Kok anake elek ngene sih iki lho. Ndak atus wong soge. Wong jare golek pembantu loro. Ya, ya calon pembantu tuku sumber bendhe.